teranti duit. Becekane oke. Ini iki butuhe oke, becekan oke. Duit ra duwe. Ya entek. Pengen entek, pengen refreshing. Piye iki, Cah? Baik dah. Piye, Mbak? Apa sampean iki? Mumet iki lho. Butuh entek. Ora ndek duit pengen refreshing arep ning ndi niki? Wah, wong iki ya padha wae, Mbak, jenenge butuh wis enek wae. Cak refreshing. Ya ya ndi. Ono wis enek pokoke. Tenan ora apik ora nggone? Tenan lah. Oh ya, ayo mangkat. Yo, tapi aku ora ndek duit. Wis tak bayari sik. Oke. Mbak, apik to deloken ndene. Lah ndi? Lah kuwi lho apike kok ora terjun kok. Astagfirullahaladzim, lagi nonton DP, ora terjun to ta. Tapi kan wis ajak jalan lagi aku ya tambah mumet to. Ya Allah. Duit ra duwe. Malah jak dolan ning adosan bebek ngene iki. Ya Allah.